Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Cak Yudo. Wilujeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, alhamdulillah wa syukurillah saged kepanggih wonten ing desa Jarak nggih. Nggih. Mercone muni sik. Men saya meriah kok. Nggih, saya meriah. Nggih. Sik apa neh? Oh, ngenteni bare nika mungkin Man ben. Lah sebabe napa? Ora ngrungokne aku, ngrungokne mercon mungkin. Iya. Nggih. Nggih. Ben ditelasne sik. Nggih. Lah kados mekaten menika lho. Kehebatan dan juga semangate piyayi Jarak. Nggih, hebat. Nggih. Anggenipun kepengin memeriahkan bersih desa syukuran wonten ing mriki. Leres dawuh panjenengan. Malah kepara mengke terakhir mboten mercon, Pak. Napa? Langsung bom. Nggih, hebat, hebat, hebat. Apresiasi dan salut untuk segenap panitia bersih desa ingkang wonten desa Jarak mriki. Lah nggih, luar biasa. Lagi iki lho dagelan metu dibarengi mercon ya iki. Nggih, nembe niki. Ben kersane telas riyin. Ah nggih. Nggih, hebat, hebat. Pangapunten Bu Lurah. Wah, sampean kala wau pun sapet jagong kalih Bu Lurah. Suwe. Nggih, kula mboten dandan wonten balai desa kadohan, Mas. Lah terus dandan temu ndi? Kula teng kandange Mbah Misnun. Ing atase jenengane pelawak kondang, pelawak viral laris kok iso ning kandang iki lho. Lah pripun wong balai desa adoh engko mlaku kadohan panjenengan apa pas nimbali kula mengke malah kesuwen. Akhirnya amprih cedhake kula teng wingking. Nggih. Teng kandange Mbah Misnun iki sapine wih gedhi-gedhi, Pak. Nggih to. Kula pas pipis lha kok sapine wedok mundur ngene to. Wis jelas iku nek somben pedhete mirip aku ya berarti karo aku Mbah Misnun iki. Iya. Alhamdulillah kala wau minggah panggung dikawal karo Linmas loro. Sing siji sopan tenan. Elok piyayi mriki kok. Sing siji nrimo. Kok iso nrimo? Lah jenenge sopan karo trimo lho. Nyat asmane niku. Nggih, sing sopan iki sampean pirsani piyayine. Pripun? Mas yo tuwekno gaul rambutnya dirondap. Saya kaya tanduran. Kula dikawal ning ndi ditutne. Lho dandan ning kandang ya ditutne, minggah panggung ditutne. Sing ngerti kelo dagelane teko, dagelane teko. Lah sing gak ngerti kelo malinge kecekel. Kula kan nggih isin to. Niku mergo panitia tanggal jawab ngoten niku. Tanggung jawab. Nggih. Niki patut diapresiasi dan salut untuk pemerintah Desa Jarak. Karena nopo sampun gelar wujudipun bersih desa punika naluri, nalar sing diuri-uri, warisanipun para leluhur, warisanipun para kuno. Sebabe apa diarani kuno jaman aku rung ana. Mulane dilestarekne diuri-uri ini adalah sangat luar biasa. Leres. Nggih. Hebat tenan kok. Nggih. Wong nyatanipun piyayi bersih desa niku janjane tetep sambung kali tuntunan agama kok. Leres. Yuda. Dawuhipun Intine nuwun sewu, intine piyayi bersih desa niki lak ana telu. Siji syukuran, loro sedekahan, angka telu niki kangge ajange silaturahim. Cocok Sing telu-telune diperintahne kali agama. Anandhofatu minal iman, kebersihan sebagian daripada iman. Wong resikan menika saperangan saka iman. Leres. Jer ngawontenaken bersih desa menika bakunipun ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Adoh saka memala, adoh saka sukerta, caketa ing kawilujengan katentreman lan kabahagian kabeh warga Jarak tak dongakne panjang umur Allahumma. Amin. Akeh rejekine Allahumma. Amin. Sehat awake Allahumma. Lunas utange Allahumma. Jelas mekare gung lunas Mas nika. Kok iso? Amine banter kok. Oh iya. Kula niki kalih piyayi Jarak niku pun mboten sinten-sinten Mas. Oh, asring tindak mriki to? Alah piyayi Jarak, desa Jarak niku saya sudah paham. Desa Jarak niku terdiri dari dua dusun, 4 RW, RT-ne 14, jumlah penduduk 3100, rondone 240. Sampeyan ning nganti tekan rondo barang ngapal. Survei. Survei karena apa? Ini ada info yang masuk valid, mboten saking sinten-sinten. Tek akeh men rondone. Lho lah pripun lah Yayang? Sampeyan mboten pirsa Yayang to? Yayang sapa? Lho Bu Lurah ibu pacare sapa masane? Lho. Masya Allah, nembe ngerti. Sekelimah sampean matur teng dhuwur panggung nyocok rasane atiku, Mas. Sampean ketoke pengen dadi pesaingku ketoke. Ngapunten, Cak Yuda, kula mboten ngertos saestu. Ora ngertos, ora ngertos. Masya Pripun Allah. kudune kan sampean kulak pawarta. Bu Lurah ke sejatine sapa? Masalah saestu kula mboten ngerti. Dados Bu Lurah niku Pengen nuwun sewu. dadi pesaing sampean teng mriki. Mboten ngerti. Dados Bu Lurah gandeng kalian jenengan. Dangu, dangu Pak gandeng kalih kula. Pripun to? Syukur, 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 syukur. Sampean ngelokne Bu Lurah lemu, wah, ora ngerti khasiate wong lemu sampean. Lah piye khasiate wong lemu? Wong lemu niku penak, Mas. Kok iso? Ning ngisor iso dadi kasur. Ning dhuwur iso dadi selimut, ngiringan iso dadi guling. Keloni setengah jam ning sikil iso kram ngene terus. Nggih. Dadi jenengan caket sanget kalih Bu Lurah. Lho, Bu Lurah niku pripun to nek kalih kula nek nimbali niku mboten Mas, mboten Cak, mboten Pak. Terus? Sayang. Masya Allah. Lah kula nek nimbali mriku beb. Oh, bebek ngoten nika. Nggih, ayang beb niku kula nek nyeluk mriku. Pripun sampean niku dangu mak gandeng kalih kula. Lho, lah iki to, mesam-mesem apa to? Lho, pripun petuk kula? Nggih. Modele nggih ngoten niku. Lah pancen piyanyine grapyak ngoten kok. Lah grabak sinten sampean niku lho, sampean niku sing sampean dol murah sampean sebagai wong lanang. Lah kok iso? Lah Bu Lurah sampean cedhaki terus. Lho, sing nyedhake mboten kula, Bu Lurah Lah, sing sinten? nyedak-nyedak malah nyedhaki kula malan. Hei, Tul. Weh. Eh, kuwi dihormati piyayi sak desa lek menyeluk sak gelemu dhewe. Saya Bu Lurah nun saya. Aku kapil zaman pacaran. Tak celuk taltul taltul ae. Pancen asmane dak dak watul. Tul. Nek dakwahe ngedeni tule iku lho sing gak medeni blas. Nggih. Nggih. Bu, Bu Lurah. Yang, ayang. Wah, Dik kaya ngono to kelakuanmu. Sampeyan nek kasar kuwi Bu Lurah lho. Lho, maksudnya nuwun sewu, ini tidak ada batasan antara lurah dan bawahan, tidak ada tamu dan apa itu tuan rumah. Ini adalah antar sesama kasih sayang. Wah, nggih. Siang, sayang. Aja mbok baleni. Kowe iki nek wis sitok aku ya wis aku tok ae. Iya to. Kowe eling apa ora? Zaman awakmu jago lurah pertama sing ngragati sapa? Oh, sing ngragati sampeyan to, Mbak? Sapa sing ngomong ya Pake kono to, Pak kok. Tak kira sing ngragati kono ora. Sapa kula mamung nderek urun dedonga. Oh, nggih. Urun dedonga lho. Mas ya wong urun niku urun isa urun tenaga, isa urun prabeya, isa urun donga. Ha nek ora isa urun tenaga, urun prabeya ya urun donga. Ning nyatane pripun, tiga periode dimenangkan oleh Budak Watul. Luar Pokoke biasa. Solihah. Oh, elok tenan nggih. Wis pokoke telung periode, sampeyan rasah jago neh. Ya ora entuk, pancen ya maksimal telung periode kok. Lah iya, mulane ra entuk gak takon. Oh, nggih. Umpama entuk ya menang neh dheke. Ora nek musuhe kok. Nggih, rencana niki kula wau di WA. Pripun? Wayang kulit niki mboten namung setahun sekali. Pendak minggu, Pak. Alhamdulillah. Matur nuwun. Tegese Bu Lurah jajaran piyayi perangkat ngene. desa matur nuwun, sedaya para pinisepuh matur nuwun sampun maringi menapa menika rejeki dumateng Mas Yoyok lan kula rencana seminggu, Pak. Seminggu pisan ya. Nggih. Ah, luar biasa, elok tenan. Dalam bentuk YouTube. Lah gur nyetel YouTube bendina ya iso, Cak, Cak wingi. Nggih, lah tapi kan termasuk apresiasi teng panjenengan lan kula purun mirsani YouTube. Ini hebat, ini termasuk salah satu desa menjadi tolak ukur barometer di Ponorogo, Jawa Timur, bahkan Indonesia, kekompakan dan keguyup rukunannya dalam melestarikan budaya tradisi. Niki, Pak. Jarak kok, Pak, Pak pripun warga masyarakate panjenengan pirsani. Ayem, tentrem, guyub, rukun, ora tau gegeran, ora tau tukar padu, beda karo daerah-daerah kono. Nggih. Neng kono-kono kae senengane tukaran, senengane gegeran, senengane gelutan. Karo tangga ora nyopo, karo dulur ora akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine melung-melung, tanggane tuku mangkok atine gondok, tanggane tuku ceret lho mencret. Nganti kaya ngono kuwi ya. Saking sereke milik barang kang melok selak kesusu muluk, iri srei dengki itu penyakit yang harus dihilangkan. Kados dalu punika tata lair kan namung hiburan. Tata lair namung tontonan. Ning yektosipun dalu punika tarekotan utawi tirakatan. Nyenyuwun ning ngersaning Gusti supaya desa Jarak menika pinaringan ayem tentrem, masyarakate guyub rukun. Amin. Hiburan niku namung selingan, bakune niku ndonga, Mas. Ponorogo padakne. Nggih. Ponorogo niku nuwun sewu, agama sampun jelas. Lho, pripun? Pondok Mayak hebat. Mriku wonten pondok terbesar se-Asia Tenggara, namine Pondok Glontor. Niku Sik, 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 sik. Sampeyan iso ditapuki wong pirang-pirang. Pripun, Pak? Pondok modern Gontor. Kula wau ngomong napa? Glontor. Salah, salah, Pak. Aku ki benerne sampeyan. Lah nggih. Nggih. Pondok Gontor. Niku sing bener. Heeh. Lah sampean aku lho ngomong piye? Sampeyanmu salah mergo muni glontor. Salah, salah. Iki piye to? Kuwi njaluk dipacul lambemu apa piye ora? Lah Kuwi dibenerke ngono lho. Lah ngerti wong salah kok sampean tiru. Heh. Alah, mbuh, mbuh, mbuh. Ayo. Pondok Gontor, Pondok Mayak hebat berdiri di sini. Ini mewujudkan bahwa warga masyarakat menika cinta terhadap agama, cinta terhadap budaya dan juga bangga bernegara Republik Indonesia. Nggih, leres. Cekel kabeh warga masyarakat mriki. Nggih, leres. Kejawi Pondok Gontor ugi wonten mriki menika wonten pondok yang sangat luar biasa, nggih Pondok Wali Songo Ngabar. Oh, Ngabar. Kecamatan Siman mriki, mila kula ngaturaken sungkem bekti dumateng pepunden kula Bapak Kiai Ihsan ing Pondok Wali Songo Ngabar lan ugi Bapak Kiai Kusnun sugeng mirsani nadyanta lumantar YouTube mekaten. Nggih. Wong Ponorogo menika pono punika ngerti, raga punika awak. Ateges ngerti ning awake dhewe, mulat sarira hangrasa wani, ora goleki eleke liyan ning goleki eleke dhewe, ora metani eleke liyan ning metani awake dhewe. Wong jenenge raga, raga punika ragangane awak. Sing diragoi rina lan wengi, nek reget ya kudu gelem ngragati. Wong jenenge wae raga, ragangane awak. Kanthi bersih desa, kanthi sedekah bumi niku termasuk rereget raga, rereget raga sing rina wengi diragoi niku diresiki lantarane tirakatan, ndedonga, hiburane wayang kulit. Kenapa kok hiburane wayang? Napa nih? Sebab wayang menika naluri, Mas. Wayang punika jarwa dosoke warisane eyang utawa wajib sembahyang. Tinggalane para wali, tinggalane para sunan. Paham kula? Sing nglakokne wayang jenenge dalang. Dalang. Dalang menika tegese ngudal piwulang, piwulang kang luhur, piwulang kang becik, sing becik padha dienggo, sing elek padha ditinggalno. Sampeyan dalang, Pak. Oh iya. Kok sik kelir ngopo kok rupane putih? Kelir rupane putih niku nggambaraken jagat menika suci. Apa to tegese suci? Bulurah susune sak panci. Dadi Kowe tak kepruk dhewe lho, ora senengane ora. Sering anu ngoten lho, sering sulanan. Suci tegese kaya jabang bayi lagi jabang lahir bayi ngono kang kae. Lagi lahir ora duwe dosa niku suci tanpa dosa, ibarate kaya kertas putih, Pak Yoyo. Wayang tengen karo kiwa. Tengen karo kiwa, kiwa tegese iki hawa. Wong kendelne hawa nafsune kumalungkung adigang adigung adiguna. Sing tengen ngopo kok madhep rono, sing kiwa ngopo kok madhep rono kabeh, renek sing madhep rene? Nek adep-adepan kancane gelut ngiwangi, Pak. Lah iya ngono kuwi. Filsafate nganti kaya ngono. Filsafate lho, lah sampean kula tangleti sejarah mboten paham kok. Napa? Singosari ngadeg, bar Singosari ngadeg mudhun Majapahit. Bar Majapahit turun kerajaan Islam pertama ning tanah Jawa, Demak. Sakniki kula takok, sing ngedekne Masjid Demak sinten? Halah halah. Raden Patah dan juga para wali Allah. Aduh aduh aduh. Enek saka guru siji saka Kanjeng Sunan Kalijaga. Kok sik to, sejarahe ngono kuwi. Alah alah, sejarah endi kok? Wong ngadeke Masjid Demak gak paham, sing ngedekne Masjid Demak sinten? Sunan. Aduh, salah. Raden Patah. Aduh aduh, nyapa Raden Patah usung-usung barenge. Angel men to iki. Heeh. Jeng Sunan Kalijaga. Ah, mboten saged. Lah sapa? Pengen roh sing ngedekne Masjid Demak? Pengen. Tukang karo kuli. Saman wis tau ngemut mercon bledos ning cangkem no wis tau? Nek kala jengking pernah, Pak, kala jengking. Niki fakta loh, Pak, sejarah itu jangan dilihat, jangan ditinggalkan. Jas merah jangan sekali-sekali meninggalkan sejarah. Sejarah. Sejarah menika sejo sing aja diarah-arah. Itu harus kita pertahankan. Lumadine agama suci mboten saged mlampah tanpa wontenipun Wali Songo. Ah, nggih ta? Nggih. Ngene kok, Pak, Pak mantune Sunan e. Waduh. Sunan sapa? Sunandar. Iki lho, Cak Yuda. Nggih. Iki Bu Kades kepareng paring dawuh WA kalih kula. Lho, Bu Kades WA. Lah Nggih. kok malah WA karo kono, ora WA karo aku? Piye to, Dul, karepmu? Ya bener, Bu Kades. Lah, Lah nyawang karo aku kan rada lumayan. Lah awakmu kaya gemuk ngono. Lho lho lho, ngenyek sampean niku. Fakta. Pripun to? Nggih. Wong gilape kaya ngene kaya gemuk. Pripun pripun Iki lho niku? dawuhe. Surasane pripun? Mas Dalang, Ketua Paguyuban Kepala Desa, nenggih Kepala Desa Sekaran. Menika Pak Kades rawuh kalian Pak Dewan Bapak Rianto. Lah lah lah, niku Mbak Kades Sekaran. Oh, nggih. Wah, niku tukang nyawer niku. Nggih to? Nggih. Mbak Kades Sekaran. Wah, komplit berarti nggih jajaran Forkopimcam, pimpinan kecamatan sedaya rawuh, Pak Bu Camat, apa Koramil, Kapolsek sedaya lan perangkat desa sekecamatan Siman dugi sedaya hebat-hebat, wilujeng rawuhipun Pak para Demang. Nggih. Dan Mila saking menika kula nyuwun nganti sanget dumateng Bu Kades, Bu Dakwatul, jenengan pinarak wonten pepanggungan, mangke nderekaken Bapak Rianto ugi Pak Lurah Sekaran minggah wonten panggung. Ngoten nggih? Oh, ngaten iki, diaturi minggah mawon, mboten napa-napa. Nggih. Duduk, duduk. Mangga. Duduk. Ayo kene, sayang, ayo kene. Ora usah ngrungokke gurem ceceker. Antarane sliramu lan sliraku iki wis nyawiji tekad bakal urip bebarengan nganti tumekaning pati. Monggo, Bu. Sampun. Nyapa sampean? Eh? Cemburu ya? Ora, tanganmu kok iso kaya ngono iki ketemu pirang perkara. Lho, pripun to sampean? Kuwi astane Bu Lurah iso kok cekeli iki lho. Yang sampean jelasne. Sampean jelasne, Yang. Sik dicaosi mik. Nggih. Niki lho, mikku apa mik iki? Oh, mik iki. Tak kopro. Gak mati mik sini. Nggih. Sugeng dalu, Bu Kades. Sugeng dalu. Nggih. Mas Dalang. Mboten lho, jenengan kali Cak Yuda iso akrabe kaya ngono. Nembe niki wau. Eh? Saderenge mboten ngeten. Lho, jare jenengan nalika nyalonke yang pertama mbiyen sponsore Cak Yuda. Mboten, niku suudon niku. Salah. Fitnah. Fitnah. Eh. Fitnah. Fitnah. Lain di bibir, lain di hati lho sampean. Mboten. Hati dan bibir saya itu sama nih. Bibir sing ndi? Lah. Bibir ya iki karo iki, sampean ya enek ora. Tak kira bibire. Oh, Pak. Siap. Nggih. Siap, Pak. Nggih. Nggih. Alhamdulillah. Ingkang Bapak Lurah Sekaran? Ceritane ketiban sampur. Nggih. Ngendika Pak Lurah Sekaran. Gara-gara bunjarak jane aku mung diparingi pisan. Tapi kenyataane nek apa sing tetep diceluk kon melok becek. Padahal nek maring aku sepisan tok dek mben taun 2011. Nggih. Ping pisan, tapi nek ngeling-eling sampai saiki nek apa-apa panggah Napa niku, diceluk. Pak? Napa niku 2011 niku? Ya gara-garane kae to. Sing pundi? D5. D5 niku napa? Datang, duduk, diam, dapat duit. Oh, alhamdulillah. Sampai saiki duite panggah dijaluk. Eh, ganek entek eh. Nyuwun ngapunten. Nggih. Mas Sugeng rawuh Dalang. nggih, Pak Lurah Sekaran. Niki Halo, Pak Pak Dewan Dalang, niki, nggih. Pak Dewan. Lah nggih niku Pak Dewan. Pak Nggih, Dewan. Menika Pak Dewan iki bos kula niki. Tak wanci-wanci Pak kula Rianto. utangi menika nggih. Nggih. PDIP. Nggih, Pak Rianto, sugeng rawuh, Pak. Pak Rianto. Alhamdulillah nggih. Nggih. Mas Kangko niki kirang jangkep menawi Bu Camat. Mas Mboten. Cahyo, Mas Cahyo Cahyo. Purwadi. Mesti bar mirsani ning Sekaran wingi iki. Jen jen jen. Mas Kunto Cahyadi. Nggih, Mas Cahyo niki kirang jangkep menawi Bu Camat mboten tindak mriki. Lho, Bu Camat, Wonten niku Bu Camat. Mbak. Katuran minggah wonten. Monggo, Bu Camat. Mboten Tindak mirangi. panggung mriki. Kersane jangkep. Monggo, Bu Kersane Camat. jangkep, Mengke Bu Camat. kalih kula, Bu Camat. Monggo, Bu Camat. Tapi nyuwun sewu, Bu Camat mengke nek mriki piyambak sae kiyantune mboten tek wantun. Kedahipun nggih dipun dampingi Mbah Sawuh. Cocok. Ngaten nggih. Sing Mbah Reksa mriki nggih termasuk Mbah Sawuh. Nyuwun sewu, Mbah Sawuh, monggo kula aturi pinarak. Monggo, Mbak Sis. Monggo, Bu Camat. Mbah Sawu nderek minggah niki mengke. Nggih, Wah, kedah, jelas. kedah Cair, ndelek, cair. nggih, Cair, kedah Mas, ndelek jelas. niku. Kok iso cair piye to? Pokoke nek Mbah Sawuh ora gelem munggah, sekarang langsung mudhun mulih. Penak-penakan ta? Monggo, Mbah Sawuh, Monggo, Bu kula aturi Camat. pinarak. Bu Camat, monggo, Bu Camat. Monggo, monggo. Camat. Ah, nggih, Wah, jan. Monggo, Bu Camat, kula aturi pinarak. Nggih. Monggo, Bu Camat. Kali Mbah Sawuh, monggo, Mbah Sawuh, kula aturi pinarak. Pilih sekaran mulih apa pilih Mbah Sawuh munggah? Penak-penakan iki. Monggo, Mbah Sawu minggah monggo. Lho, mboten beto arto. Anu ngampil sebelahe. Lah niku. Dompete niku. Oh, nggih, Waduh, 7 dina 7 bengi ra bakalan kelong iki. Sampai ora ditekuk. Nggih, matur nuwun, Bu Camat, nggih, Pak Lurah Sawuh, matur nuwun, nggih. Cak Yuda, Dalam piye iki arep diaturi apa? Piye-piye iki? Sampeyan sing Ken- ngundang ken munggah lho napa niki, mau. Pak? Kula badhe request, Pak Dalang. Apa wong lomba jeneng munggah panggung niku Nggih. Apa lomba pidato napa pripun niki? Mboten. Siji nek gak nyanyi, loro ya nyawer, kok iso mosok Niki gak paham. niki asline niki kula hobinya menyanyi niki. Hobine nyanyi. Ya paham nek kula Tapi sampean. tapi bakat saya itu sangat terpendam. Kayak mboten muncul belas nih. Dadi mboten Sampean saged memang nyanyi. gadah bakat terpendam, tapi nyuwun tulung sampean pendam mawon nggih bakate sampean. Kula lek mendem niki kejeron, dadi mboten saged nyanyi belas Nembang nek anu, kula. Pak Lurah, panjenengan suwantene Kula sae. nek nembang kula bares mawon bareng saged. Kula tak request lagu mawon. Napa-napa? Bojoku Ora Tak Silihne. Khusus sing nyanyi "Bojoku Ora Tak Silihne" iso tak sawer 200.000. Nek ra iso balik 300. Sinten niku sing diutus nyanyi? Nek jarak sing nyanyi kuwe 300, nek gak iso balik 400. Pun mboten saged. Nek dari tim dalang khusus sing nyanyi "Bojoku Ora Tak Silihne" 200.000. Nek ora iso nyanyi balik 300. Penak to? Kuwi nyawer apa kok malah akeh balike kuwi? Ngeten lho, Mas Yuda. Nggih, pripun? Wong atine wong seneng ki kan larang. Oh nggih. Nek memang rasa nyenengne ya genten tak denda. Oh, nggih. Hitungane wong rentenir kelas kakep ngeten iki. Wonten sing saged, Mas? Hah? Diajeng. Saged. Kanca-kanca wingking. Monggo. Halah lah. Oke. Oh, iki. Lah nek Madangkara, ngono. Madangkara tolak Sinten? ukur padane. Anak buah Pak Dalang nggih. Nggih. Maju, maju. Ya nak 200. diajeng. Ayo nak. Ayo. Lah Ayo, penabuhe ayo. ya 200 sing kok penabuhe. Ya. Matur nuwun lho, Pak Lurah, jenengan Pak Lurah Sekaran dados mangke dicethake sakderenge muni. Sindene mangke sing nembang 200, pengrawit penabuh niki per gundul 200 sedaya. Ngoten nggih, Pak? Cocok, Nek cocok. panjenengan kula undang teng Sekaran aja kuwatir. Lah kapan ning ngundang niku karep? Tenang mawon, tenang mawon. Tenang. Makanya sekarang ini ngatasi masalah sing tanpa masalah. Malah Semua pegadean serba kuwi. mungkin nggih. Sekarang Sinten ingkang balik? Iki Mbak Monggo. Diajeng Chandra Mulya. Diajeng Chandra Mulya, Pak. Nggih. Yo, nek ngono diaturake. Oke. Nggih. Ngapunten nggih, Pak. Nggih. Judulnya apa nok, aku ora apal apa mau? Bojomu sesuk tak silihe. Aja, nyapa bojoku kok silih. Niku namung lagu lho, Oh, Pak. lagu to. Mboten napa-napa napa. Nggih. Iya. Gak paham. Nggih, matur nuwun. Oke, yo diaturake yo. Monggo. Dados. Asik. Goyang, Pak. Asik. Yen tak jajal penak tak gawane. Bojomu tak nggo selawase. Bojomu sesuk tak silihe. Yen penak ora tak baleni. Tak rasane seminggu wae. Yen rasane enak ora tak baleni. Tak rasane tak muri karo rumah karo bojomu sesuk tak silihe. Yen ra penak tak baleni. Bojomu sesuk tak silihe. Yen ra penak tak baleni. Goyang, Bu, goyang, Bu. Yen tak jajal penak tak gaweni. Bojomu tak nggo selawase. 200, 200, lah lah. Sampun katur, Pak. Nggih, mengke kasire Carane tunggal mawon. Kula kuwi kadung janji, jane ya sosok rapas, tapi janji adalah hutang, tetep ra ketang duwe adol gotong ya panggah tak wehi. Nggih. Tanggung jawab, Pak. Dawuh, dawuh, Pak. Oh, ngoten nggih, Pak, nggih. Oh, Mboten napa-napa. nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak, nggih saderenge alhamdulillah. Abrit, Pak Yoyo. Iya. Selamat, alah alah. Sampun mateng, Pak Yoyo. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Nggih, Sehat oh, selalu. meleh, meleh. Lestari. Lestari. Nggih. Siap, oke. Lestari ibu Lestari. kuwi, Pak. Nggih. Sik sik no, sampean genti istirahat sik. Nggih. Ya, ganti-gantiane. Iki wau nek bojoku disilih 200, nek Lestari 300. Pripun? Oh, nggih, siap, siap, nggih, nggih. Nggih. Mbak Prigel ya, Mbak Prigel ya. Prigel, Prigel. Lestari Prigel. Tanjake iki bintang tamune. Tanjakne Ayo. Prigel ya. Mangke anu garapane nderek mriki nggih, Pak Prigel nggih. Nggih. Siap, nggih. Mungkin sampean kersane digarap karo Cacah. Ya gak ngono konsepe, Cak Yudo. Musike lho maksudnya. Nggih. Nah, nggih. Nggih, sugeng dalu, Bu Lurah. Masya Allah, piantun kok cantik banget. Ya iki Mbak Yumu ya iki. Loh, kok Mbak Yumu piye? Sampean temu pirang perkara kok muni Alah lah kaya ngono ngono kuwi? tak WA. Koken perkara niki mengke. Koken perkara nggih, Bu. Rahasia Sugeng wis. dalu. Menika Bapak Bapak Lurah Pak Lurah Sekaran. Bapak Lurah Sekaran nggih, Aku Masya gak Allah. wani nyawang timbang ra doyan mangan. Lah kenapa ta, Pak? Saking ayune tiwas Masya Allah. ngengen ora kelakon tiwas rasa turu, Pak Dalang, ngoten critane iki. Kaya kula mawon malah aman. Nggih. Kula Pripun? nyawang debok ini entuk dhuwit, lek nyawang sinden kelangan dhuwit kula malah, Pak. Tuh. Alah mboten, ora Oke. nyawang debok, wong kula dugi niki wong jenengan lirak-lirik ngene ngono kok. Asline kira mripatku kok. Nggih. Niku malah bagake niku, oh, Pak DPR barang. Pak Menika DPR. Bapak DPR. Oh, menika Nggih, Pak Lurah. Bapak Lurah Dongkol. Menika Bapak lho. Pak DPR. Oh, niki Pak DPR. Bos besar begune 40 iki. Wah, jan Masya Allah. Sampai nyanding iki. Sampai canding to, sampai canding wong ayu. Disanding. Iya, Mboten canding wong ayu, napa-napa canding wong ayu. ta niki Nggih. nyanding. Niki nyun sewu, Bu Mbak Prigel, niki Dalam. Mbak Lurah Sawo, kombine 7. Pak Dewan niki begone 40. Beh, beh, jan. Nggih, sampean pomo nyanding ki gak rugi. Monggo, Ah, tak ngoten. serahne semua aku serahkan padamu. Lho, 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 lho. Atasi pokoknya. Aku malah wedi to, Cak Nggih. Yudo. Pak Lurah Sekaran ini pinter lek ngremuk kancane ya. Ya, nggih, leres. Pinter Mbak Lurah. Lah kok penak men ora melok nangan-nangan bludrah pulute ya kudu kabeh melok ngrasakne. Waduh, nggih, leres leres. So, nggih, golekno. Lah kula kali Pak Lurah niki panggih padha karo anak karo bapak kok kon nyanding niku piye? Ora apa-apa, anak karo bapak iki nek pas akeh wong. Terus, Nek pas sepi kan ya tetep anak karo bapak. Lah iya. Gene. Tenang mae Cahayu, tenang. Megane napa? Nyun sewu pun salah paham ya. Barang colongan setengah kurang susui biasanya enak. Kuwi apa? Iku aturane Pak Yudo ya. Pak Dalang ngatur ambisi kula teng ngeten niku. Pripun? Lagi ta. Mboten sah dibaleni, mboten sah dibaleni. Mengke WA-an mawon. WA-an cukup WA-an nggih. Nggih. Guyon-guyon sekedar intermezzo, pun salah paham kok Lurah sekarang yang kene dayoh omongane kok kasar ngoten. Nggih. Mboten napa-napa Pak Lurah, mboten napa-napa. Kan niate jenengan lah untuk menghibur warga masyarakat. Nggih, leres Pak Dalang, nggih, leres Pak Dalang, nggih, leres. Lestari nggih. Lestari nek. Kembangipun lestari nggih. Mbah Sawuh, nderek Mbah Sawuh niku napa? Nggih, Lestari nggih, Mbah. Nggih. Duet kalian jenengan ngoten lho, Mbah. Mas Yudo, monggo Mas Yudo. Ya, kula mboten apal kok. Niku suarane elek kok. Bener nggih, kula apal pun. Nggih. Ya monggo dipun aturaken Nggih, Lestari bersama Mbak Prigel. Yuk, dados. Asik. Berat. Madang kala. Prigel Pangayu. Sang Dewi katon lam-lami ambabar wangi semi arum kembange melati dasar kulane dadari. Manis Ayo. Bersama Madam Karaki Cahyo Kuntadi. Rasanya musik Indonesia. Titisane Condong Raos. Lestari, lestari. Horek-horek berkepito pedolo mangapak-ngapak geger pasewakan Jawi, Pak. Urung. Matur sembah nuwun dalah mbok sedaya mawon Oke, to, oke. Pak. Wah, iki nggo alah surat cinta iki mesti. Nggih. Wah, lah. Malah Bu Lurah. Matur sembah nuwun. Tur nuwun, Pak Mbak Lurah Sekaran. Wah, wah, wah. Pak Rianto matur Pak Rianto, nuwun, Pak Pak Lurah Lurah, Sawuh, nggih. mbah nuwun. Mas Raga, nggih, Mas Raga, Pak Anu nggih. Hebat, hebat Pak Lurah Sekaran. Wih, wih, wih. Bu Lurah, wih. Bu Lurah, matur Mas sembah nuwun Raga. Bu Lurah. Sehat selalu nggih jenengan, nggih. Ampun kesel-kesel lho nggih, nggih. Wah. Bu Lurah sehat selalu nggih panjenengan. Nggih. Hebat, hebat. Ampun anu lho polah nemen-nemen lho mengke anu nembe Ngopo? Meteng nom. Nun sewu, panjenengane lak bar kembali iki lak kecapean. Nggih. Akhirnya sempat opnam 2 hari wingi kuwi. Sinten? Bu Lurah. Nggih. Setu nembe keluar dari rumah sakit saiki duwe gawe. Dipujake muga-muga tansah sehat selalu. Ngono. Sehat Amin. seger waras, panjang umur, kagem Bu Lurah. Sehat. Iki nyapot iki ya Allah, Gusti. Apa? Kuwi ranjo ning kono ki adem piye? Ora Iki mbok apa? celuk-celuk. Piye? Maksudmu lho? Hawane ademe kaya ngono randang mbok celuk-celuk. Kurang ajar kowe. Wah, ki mang yo dapuk Ngomong, to ah. tibae, dapuk to. Kuwi dandan apa? Dalange barang iki melok ngomong ae. Kok sik ngerti-ngerti tek Lah wong muring. dalang ki ya wajibe dalang ki ngomong kok wong ngomong mbok seneni ki lho. Sing Lah didol yo ngomong kuwi kok. sampai aku ning kono kademen ra diceluk-celuk. Kok ngapunten kula mboten anu Gawane jenengan lho iki kudune lek ya ngapunten bareng. Mas ya, kula mboten manu kula mboten ngomong panjenengan wau. Pripun? Bu Lurah niku kan ngersakne remenane kan wong sing paling ganteng. Raden Janaka. Bagus, nek nggon wayang kan Janaka. Nggih. Lah niki kula betakne Janaka Sri Wedar. Sriwedari to? Nggih, sampean pirsa Mas Ali Marsudi. Ngerti no. Kalah ganteng kalih niki. Nggih. Agus Pras. Nggih. Kalah ganteng kalih cah niki. Janaka niku. Janaka. Lagi iki enek ceritane Janaka tek plontos. Nggih. Ora ro anumu ki lho endi? Kuplukmu ndi kuplukmu? Jamangmu ndi? Oh, lali. Iki Janaka apa alien ngono. Lali tak cangking. Nggih. Nah, Iki lho apa ngono lho. Ademe kaya ngene ra ndang diceluk-celuk kan, Pak. Niki permintaane panitia Bu Lurah sing ngersakne. Nggih. Ken nyuwun Janaka. Niki mersik kersane napa niku tari Pramen Bambang Cakil. Oh, nggih. Lah cakile sinten? Lho enten mengke kula saged nyakil. Oh, siap. Iki Ngono. Iki kowe dadi Janaka lho, Jan. Saka kono lho, Jan. Aja jan ngono to lek nyeluk. Lah masuk Yo, kok ngono. Kok yo sing lengkap Janaka Ya ngono. Mas Janaka. Heeh. Piye jogete? Alah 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 alah. Meseme lho, meseme lho. Iya. Pripun, Pak? Pripun? Mas Ali Marsudi pripun? Kalah tenan pedhot nek musuh iki. Lah iki jogete marai gumoh wisan kok ayo. Saking Sampeyan ning nyek. Siap ya Mas Janaka ya, awakmu ya engko nek tak anu ya ta. Nggih. Slendro Sanga sepinten, Mas? Nalika Lah menengo kok. Meneng dhisik ke lho. Nalikane ro ing dalu. Wah, Pak. Agung Iso luwes pantes tur ya gambes. Nenggih sinten to ingkang kepareng lumaksana? Nenggih menika to warnane satriya panengah Pandhawa Raden Jancuk. Eh, Napa? Napa? Janaka. Janaka. Satriya dedeg pideksa pengawak Prabata Sembada Indriya. Mila datanama mokal akeh kang ngundangake yen to priya ngundangake kasektene, yen to wanita ngundangake kebagusane. Bagus ora umum. Molat nganan, molat ngiring, molat mendhuwur, molat mengisor. Sapa ngerti enek dhuwit eketan ceblok. Cakil persiapan. Tunjuk batrate. Oh. Cangkemmu lho. Cangkemmu lho. Cangkeme dhewe ya iso. Cangkemmu lho. Iso nyangkem-nyangkemke kancane iki lho. Cangkemmu. Cangkem apa? Iki lho matane. Aja lali. Iku kene kok. Goblok. Cakil goblok. Tunjung Bang Trate. Oh. Nyat langit kalang wana gelar pandamucan. Kebablasan, Mas. Tane iki lho. Ayam mbok terak. Janaka Prada Mas e. Padane cek-cek. Ha. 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 Iki arepe perang apa refleksi to iki ora? Iki perang apa pijet-pijetan? Perang kok malah Janakane masuk angin Prada Mas Mas. Gapete sungu. Sungu gedhe. Wis, wis. Doyok. Apik, wayange apik. Bumi goncang kancing. Ngono iki nyapa ngono kuwi? Ngono iki lho ben piye? Piye? Jare bumine goncang-gancing. Iki Mas sulukan bareng dodo bareng. Kowe ulat-ulat tok. Piye nek ulat-ulat piye? Tek. Teko dadak melu-melu. Kaya polahe wong aceplik. Elinge yen kalokeng rating bawana murwani. Ing bawana murwani. Lagi iki nek Janaka setruk kae. Lho, pripun iki Kuwi lho sawangan iso keter lho. Niki garap, Pak, kreasi. Garap. Oh. Garap kok. Ayo, monggo omong-omongan. Piye kabarmu? Alhamdulillah apik. Pengen apa aku ngebis ning kono Pak. Becak. Ngebis anu restu aku. Matane lho. Lah, Kok iso omong-omongan petuk karo enconane Lah jere kono omong-omongan. caturan wayang ki lho, Blok. Janaka. Oh, alah ngono to. Suwodok kene kowe engko. Madang kus, madang kus, madang kus, madang kus. He, walik. Walik lho. Domong kualik. Ngel. Suarane lho sing kuwalik. Piye to kuwi? Madang kus, madang kus, madang kus. Yayi, ingkang kualik contongipun. Ki suarane iki. Oh iya. Ayo, Le. Ana satriya bagus ngagelah tengah dalan sapa. Tak bacok kene engko suaramu lho suara cakil ki. Oh, cakil to. Harga diri hamba kowe iki. Waduh. Cakil. Ana satriya bagus ngagelah. Apane? Budek men to cakile. Apane? Piye to cakil kok budek meng iki lho. Omongane ra genah lho. Kowe iki ngomong malon ae lho kono ben genah. Iki cakile rada budek. Oh iya. Janakane. Janaka. Kualik. Wajah ya kaya cakil. Iya. Malah apik cakile ora. Ayo, rada alon ae, Kil. Ana satriya ngagelah ana tengah dalan mandek dhisik Gus, mandek dhisik ngaku. Buta. Kowe apa katarak? Lah nyapa lho? Lah aku wis mandek ket mau jek kon mandek. Dadi kita arah cakil ki takone ya ngono kok iso. Sapane? Sapa mandek dhisik Gus, mandek dhisik. Sapa jenengmu lan saka ngendi papan dunungmu? Yen tambuh kambek aku. Alah. Janaka kok kambek iki lho. Tambuh marang aku. Yen tambuh marang kambek aku. Aku. Nek wis nganggo marang gak gawe kambek. Kambek. Iki malah kelingan bojone Aang aku malah. Yen tambuh. Yen tambuh marang aku panikaing Pandhawa kekasihku Raden Janganongko. Raden sapa? Janganongko. Enak jangan tewel kei sambel raupne raimu. Ora Janaka Janganongko. Ora entuk nesu. Ya aku ora nesu. Yen tambuh marang aku panikaing Pandhawa kekasihku Raden Janaka. Janaka. Ya Raden Darmadi. Permadi. Permadi ding. Alah nganggo ding. Permadi. Ya kumbang ali-ali. Wah jenenge akeh. Enak. Kumbang ali-ali. Paran sejamu Den. Ngetutke jumangkaing suku kedaping netra. Kena tak kandhani luwih becik mabali Gus bali. Aku mbok kon bali. Ya. Ya wis. Lho. Aja. Lah kon bali kok. Perang bali ngono kok ayo. Bali ya Gus bali ya bali. Rawon. Bali. Rawon. Bali. Enak rawon. Enak bali. Enak rawon. Enak pecel karo sate ayam. Terus culek ning mripatmu. Wong kok iso bali nanti kon bali. Ora entuk nesu. Kena bacut ora kena bacut. Kena bacut ora kena ya bacut. Ndas buta pating jenggelek. Endi? Lah etok-etoke lho, etok-etoke Mas Janaka yang bagus. Bodas buta pating jenggeleng. Janakane bagus. Makasih. Janakane modern. Yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni ababmu. Apaku? Apamu? Sing tak wedeni apamu. Wah, adalah kaci dhuwur. Kurang dhuwur ancik-ancik Gunung Mahameru. Nah, sip. Kaci gedhe. Kurang gedhe kemulan mega. Sugih japa mantra. Ora watak satriya meguru marang bathang yaksa. Sugih utang. Sauren dhewe. Ya apa enek jane kok sugih utang iki lho kok. Muni takon sugih utang kok. Yen kowe wani karo tak tabrak kemudian langsung sumpir ku andam. Sing muni iki jane kok lancang muni. Sing muni tabrak iki. Weku. Lah kono rantang nabrak-nabrak. Muni nabraki kowe. Ya. Yo. Yen pancen kowe wani karo tabrak kemudian langsung sumyur kandham, Gus. Weh capek. Lah capek. Lah. Weh. Tono pisane kok. Janaka polahe kaya ngono. Janaka ki anteng, sing polah ben cakil. Ndangane penak emane. Untung. Janaka kulino ndelok orkes. Ha. Weh, aja mlayu kaya raimu no. Mas. Kalau musuhe kae lho. Bocek ning kono to. Matane. Aku mung merem kok. Janaka perang kok merem. Tang, tang. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ah. Ya, bertanding dari sudut biru, kalah 2 kali, menang 6 kali. Inilah dia, Chris John. Tono pisan kowe. Malah tinju lah. Perang jeblosan. Goblok ora. Semalah kayak tawur nang orkes lho. Perang iki lho, perang sing apik. Ayo, keris le, keris. Nah. Tak keris. Lho, heh. Kowe iki nyapa? Ora apa-apa keris etok-etokan. Ku menang kowe. Ya ya. Janakane mlayu. Ya. Tak kepruk ndasmu engko. Kuwi Janaka cara ngendi kabeh wong disuduki lho. Mati kabeh. Janaka wong sekti kok mung dilawan. Kabeh mati. Nah, Urung mati kabeh. Kae sing telu sik urip lho. Kabeh mati. Apakmu kapan ya? Janaka kok dilawan. Loh, mati kabeh. Lah kok sing gameli sapa? Kene sing gameli. Ya wis. Kene sing gameli, aku tak mati sisane. Pun bar wayange pejah, pun. Wis. Wah niki hebat. Prapen Bambang Cakil saking Sriwedari grup C. Grup C. Nggih. Ah iya wong tukang loket main wayang wong gumun. Hebat. Heh? Lho, sing nyendang gong urip-urip. Uripne, Janaka diuripne. Diuripne. Jelas. Pujo pajapu pinjal tumane asih semprong bolong bungkalu rondo ngono rawane melaku. Urip kok. Urip langsung iki. Mati aduh. Alah. Malah dhewe mati. Wah. Hebat. Lagi iki lho Cak Yuda. Napa? Janaka lek pancen ngligo tanpa ngangge kostum to. Nggih. Lah kok iso ngatasi Janaka iso ngangge puteran radio barang lho. Pundi puteran radio? Kuwi sawangan nggih dodo nek puterane radio Alah. Iki apa to, Ndel? Iki caplak. Heh? Caplak. Mosok caplak? Caplak. Aku nek kono duwe ngene loro ya, Nek. Kowe duwe lho. Caplak. Prigel kowe duwe apa ora? Alah. Alah tekok ngene prigel. Elak luar biasa iki. Prodo Mas lho Mas niku. Heeh. Mas Mondol ayo. Nggih. Maka pamundutan kersane diatasi Mas Mondol niki. Kula waos rumiyin nika. Saking Jayadipa Travel Jakarta Ponorogo. Tempat kantor Ponorogo Bapak Darsono Tranjang. Nggih. Nggih menika nggih salam ugi Mas Yoyo. Niki saking keluarga besar yang ada di Jakarta, keluarga besar warga Jarak yang di Jakarta. Nggih. Niki sami nonton wonten ing layar lebar di sana. Terima kasih. Salam hormat nggih, sukses selalu untuk dulur-dulur yang di Jakarta. Nggih. Beliau yang ada di Jakarta sebagai donatur pagelaran malam hari ini. Leres. Nggih, leres. Ibu Mistin Pulo Gadung minta lagu Bojo Loro. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mbak Luyu Limbuk. Nderek pitepangan kula Pak Suroso bakule sate ayam ingkang pidalem wonten ing Desa Jarak, Kecamatan Siman Ponorogo. Hambok bilih dipun keparengaken kula nyuwun gendhing caping gunung dipun jengglengaken kalian titipane anak putu. Gendhing menika kula aturaken sedaya para warga masyarakat Jarak. Sedaya para pamirsa ringgit wacucal, sugeng wungon lan sugeng mirsani. Nggih. Matur sembah nuwun, nggih. Saking keluarga besar warga Jarak yang ada di Jakarta nyuwun lagu Gubuk Asmara, Nagih Janji kalian Tak Tunggu Balimu. Dudo Etan Portelon, iki sapa iki? Lagu Caping Gunung nggih. Dari agen apa iki? Izaura. Pamundutan lagu Lestari. Lagu untuk istri tercinta Fitri Wahyuni. Ngersakaken aja lamis saking Budar Soto Ndelik Siman. Selamat untuk warga masyarakat Jarak. Mayoritas Caping Gunung Cak Yuto. Oke, siap nggih. Sing ngaturi sinten? Coba sik saiki ganti Genduk Winong kelawan Genduk Umi Hafifah. Ayo coba kaya apa ya. Oke. Nggih. Tanjake dhisik. Lha kok kersane dijengleng kalih Mas Janaka. Nggih, heeh. Coba kaya apa? Nek pun macak ngaten iki ra gelem diceluk mondol. Ra gelem ya? Mboten, pokoke Mas Janaka. Ya Mas Janaka ya. Minimal ya Jan. Janakane bagus tenan. Makasih. Nggih, ya, nggih. Lah iki jenggleng lho iki. Nggih, oke. Nggih, siap, nggih. Pangkur samping gunung wiwit saka Umi Hafifah dhisik. Umi Hafifah iki sing jenglek aku, engko nek Mbak Winok sing jenglek kowe. Oh, eh. Oke. Ya, Om. Saben bengi nyawang Mantap. Wah, pisan nek rasa. Ayo monggo katembak. Nggih. Katembat sakmene kupinge sak pira? Winong, ya Nang. Nah. Yen memajang amung karo Kayak katembat tenan nih. Piye ta? Mang mati wis tak uripno lho. Lha terus. Kok iso malah kok gak iso kaya mang lho. Kaya mang sing piye maksud Sing kaya awakmu mau lho jeleng banter. Lah kowe lho tanpa gawe gerakan cukup ngene tok. Yap. Banter, kurang mendek kowe nyolot kurang mendek. Coba. Ih. Kok ora cocok to jajal-jajal. Sing kene kowe kan karo Umi jajal. Nyolot. Oh, Yap, nyolot to. Kok ora Padha ae. jajal. Iki. Sapa iki? Birgita. Birgita. Coba. Nyolot. Ora kena Padha ae. iki. Chandra. Bukesi. Bulurah. Kae lho tengah. Kae lho. Lah iya ngono. Iya. Iya. Wah, cocok kowe, cocok. Ayo Blurah. Ayo tak rabi nek. Eh. Rupamu kaya trowelu. Kalau. Makasih. Aduh. Wis kowe nang kono ae sing kena dijenggleng kono ae. Ya aku nek mbok menawa entuk tambah meneh. Nggih. Wong Yo. ayu ora kena jenggleng. Umi, iki bagianku. Kembang wae weton gunung. Ah, enak enak. Ngono kuwi lho. Lah gentung-gentung. Ini Mas, kaya kuwi Mas. Iki lho jajal kene. Delok. Pindarene Umi Lah jajal Umi. gentung. Pendal. Nyanti ndol. Heh. Lah alah. Cocok kuwi panggah karo Bulurah. Wis, aku kene aku gak melok kono aku. Porin iki. Weh, jan. Kok kaya tamu iki lho ning kono iki lho. Wong pancene bojone lurah kok. Bojone lurah. Apa? Monggo lho Bu nek badhe dipun kethak ndase monggo. Ketoke kono karo kene ku akeh kene ketoke. Lah ya serasi ya Cak Yuda ya. Serasi. Serasi no. Pripun? Sing bulurah kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Dadi Kumajaya. Aduh, sik nengahi. Kumajaya. Eh, tak kono. Iya ya. Bu Lurah. Ayo bubuk. Alah. Eh. Ngawut eh. Ayo. Ayo nang. Nang bagianmu. Pacitan. Hei. Sapa? Kowe. Pancen iya. Malah ngaku. Aku. Umi, ya. Umi. Panas. Udan. Ya parian Mbak Lia, ya Mbak. Jarak kene Mbak. Ayo. Tuku salak Tuku salak karo tuku bubur. Karo tuku bubur. Warga jarak mugi tambah makmur. Amin. Nggih. Allahumma amin. Oke sih, ya. Oh, nganggo laras ya amin. Manuk, eh? Oh iya. Manukmu ayo. Manuk jalak. Manuk jalak. Mangane akeh. Mugi-mugi warga masyarakat jarak. Kagem gesangipun. Nyapa kuwi? Budosan iki kok iso. Jebul iki sing kesripet untu ora mung aku tok. Budosan barang iki ya. Tularan awakmu lho, Ndol. Wong kok iso. Dosen iki sik iso kesripet untu. Piye, Ndol? Wah, iki bahaya ketularan tenan iki. Aku pepes apa ora? Piye manuk jalak piye? Ayo, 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 ayo. Marai kelingan manuk. Ayo, manuke mondol kari ngecek kuwi lho. Aku iki kok enek wong penampakan kaya ngene aku ki guyu tenan iki. Penampakan. Dalange lho muni janakane bagus. Manuk jalak. Manuk nah. Nyucuki gabah. Mugi-mugi warsa masyarakat. Warsa, warga. Warga kok warsa. Lah ya warsa termasuk warga kene. Oh ya kene enak jenenge warsa ya. Ora warsa, sing bener iki larsa. Lah iki apa jae? Nggih. Sik ta, aku kaku tenan iki. Iki gara-gara iki lho. Mugi-mugi. Sik diliwati sik, diliwati sik. Diliwati sik. Marai kuwi boyoh kuwi kok suwe-suwe ora. Ya Bu Chandra, Bu Chandra. Jarak. Blarak. Disampirke. Heeh. Warga jarak mugi kathah barokahe. Allahumma amin. Bir. Bir. Enak. Enak. Ora apa-apa. Iki ora apa-apa sih enak bocah iki. Mangan timun. Alah. Enak mangan timun terus. Warga jarak mugi guyub rukun. Allahumma amin. Bareng enek mondol sinden kok gendeng kabeh iki malah. Ancen ngono kuwi ya iso nular kok, Mas. Ayo Mbak Prigel, sampean Mbak Prigel. Prigel. Ana luwak. Ana luwak jenenge mondol. Ngene kok luwak. Lah apa? Ki asu kok. Nesu. Nesu. Oh nesu dagelane ora gampang nesu ngono kuwi. Ana luwak. Heeh. Mangan pelem. Pelem. Masyarakat jarak. Heeh. Ayam tentram. Allahumma amin. Ya. Bu Kesi wau dereng. Dereng rampung mau Bu Kesi. Nika sik guyu terus nika. Nika mang sawang bar iki mesti medun wae teles kebes kok jarike pisan. Perkara mondol iki bojoku teles kebes iki jarike ora. Ayo. Lah dingin guyu mak kukuk kok ndek cri. Ngene rasa crit-crit mbok di. Ndal kowe aja ning kono rene ya bojoku gak ganggu ora. Rai. Ngelek-ngeleki pemandangan. Ya terus e. Aku amor Pak Yoyo bingung lah milih. Waduh. Ini mboten parikan, Pak. Ya parian, ya. Parikan kowe. Sirahe botak. Nah, bener. Mana kowe? Kok guyang-guyu. Gendeng kok kuwi ya. Pancen sumeh kok. Waduh. Mugi sedaya warga Jarak tansah pinaringan rahayu. Allahumma amin. Ayo. Nang. Urung-urung koyo Ngemut pentol. Senengane ngemut ta. Senengane ngemut ta. Mari kelingan ndasmu lho, Ndok. Nah, iku. Mosok sakmene arep dimut. Kok langsung dipamah nyawon dadi. Ya bene sak senenge sing tuku kok ya ora. Ngemut pentol. Terus Karo ngablak. Ngablak ah. Oh, karo mangap. Ah. Terus Mas Mondol. Digoreng sapa Ambene duren iso. Ngomong amurin. Padha apane, Ndol? Padha apane? Padha gendenge awake dhewe. Mengelok nih. Gak tak sangoni nah niku. Iki bengi iki penampakane rena-rena. Ayo. Ki ditutupne gak? Tutupne. Nah, ngemut pentol. Karo ngablak. Terus? Mas Mondol ditresnani warga Jarak. Iki lho, Ndok. Nggih. Kok iso gak i lho? Nek dhek sakmono mbane cintaku kabeh aku ngladeni piye, Pak? Aduh. Maksudnya seneng karo karyamu lho. Oh, alah iya wes. Karya Makasih. Makasih. Nggih. Yo, nana nana. Yo. Mano neno. Panas udan, udan panas saling haling, haling haling. Mat, ayo mat, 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 mat. Ha. Iso ora? Wes raimu suwek iki ngomong. Nah, iki. Wes, koprol lho, Ndol. Ya. Dongakne muga-muga, ayo pecah ndase. Ya. Painahmu lho, painahmu cokot Tengahmu ki lho. Iso. Dumpo lho, dumpo. Awas, awas, awas. Ya. Lah, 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 lah. Awas, awas, awas. Diresiki sik, Pak. Arep nggih koprol, resi sik. Wis resik. Wis resik iki lho. Arek glundung ya kowe. Modele sak tergiling. Malah ora. Nano nano. Ya. Nang. Nadyan wadon sarata Swara suling tumandang suarane timun sigarane. Masuk. Ngancani Mbak Pringgil, ayo bertiga Mbak. Ya. Masuk. Mane banyu. Dek jaman berjaman jarak kelingan Kowe ewa awe. Nuwun. Tak yuda ngatas gara-gara ta? Dawuh, nggih. Oh, nggih, siap, nggih. Saged istirahat rumiyin. Nggih. Kalian sak mondol kajenge mangke gantos kostum bar niki arep dandan Superman.